ke rumahnya Aye. Hai Aye, I'm coming. Assalamualaikum ya ahli kubur. Cahayanya api. Tapi iki ku kayak Assalamualaikum ya ahli kubur. Masya Allah tabarakallah. Tuh Ayu wis besok guys. Aja mbok jablesno. Iki awakan sen. Ya aku apa melayu-mayu ledane. Assalamualaikum ya ahli kubur. Orang tekan kok sih oh. Kini kudu menanjak sih. Kan kudaki pegunungan putu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Salam sejahtera untuk kita semua. Jadi sore hari ini karena ini kan juga Jumat kan, kita menyempatkan main ke sini karena ini adalah kalian bisa lihat ini mbah cantik kita, sebelahnya adalah yang tampan. Hai. Ada yang dulu ya, kita berdoa dulu. Mak malam wah, Ndi? kayak lo montore mau gedang ya tak wah. Yo Jaluk aku. Kayak Pak Ndi? Ayo, sebelah kono. Kalau Iki sawah mbak yo nek wah sebelah kiri. Kono lho, sebelah kono. Hari ini ya guys yo lagi iso kayak konten dikarenakan asiji aku ngedit endorsan, terus mari ngono juga enek yo lah something yang nggak perlu diceritakan, pokoknya kegilaan, stres, bento, goblok. Pokoknya suaranya emang menggelegar le aku cerita ambek kancaku ngantek ke distrak terus. Suara nemi ngantek ya Allah, paling gini Mbak Nur cek krungu. Iki sawah bar tiba iki Mas. Iya aku bar tiba iki bar celungop ngantek gigiku pun menjadi korban. Bar tiba iki. Nek Ayi roh mesti Ayi moreng-moreng. Pamane mesti kok bunda koyo ya Allah nduk ngono kuwi piye, terus engko mesti apa jenenge ngono kuwi makane nek numpak motor ki alon-alon. Terus kae kan aku yo tau tiba yo guys yo ngono kuwi ben pirang-pirang jam ngono kuwi ditiliki, didelok piye nduk rasane awake. Saiki kene sing nakoki Mbak Repa mau nakoki. Oh gak, tapi gue jujur-jujuran mbak aku yo. Jujur-jujuran mbak aku saiki. Kowe kuwi nandangnya mesti. Ora le. Ora salah. Ki pikiranmu kosong Ora kosong ya, aku lho wis mikir apa jenenge? Apa? Aku mikir apa iki? Mikir apa? Kowe mikir Kemana tukaran aku? bunda dek. Ora, aku ora mikir tukaran bunda. Aku mikir engko nek aku apa jenenge nek aku tekan sekolahan, aku pe langsung coplok sweater apa tak go menjero ya, terus langsung bruak ngono. Mosok ngono. Iya. Langsung ngono. Aku mikir sweaterku apa tak go menjero apa tak beno ae ning jok. Terus blah. Apa kan yo kaget. Terus untukku malah hilang. Untune kuwi apa jenenge arane iki? Ngono kuwi Cuklek lagi coklek ditambal tapi terus lagi apa jenenge sore iki kita lagi iso gawe konten dan gawe kontennya ke sini karena di sini adalah tempat ternyaman untuk kita bercerita dan melamun dan berjauhan dengan manusia. Karena ning omah pun kan saiki kan enek 17 Agustusan kan. Dadi nek kita nggak konten ya ora iso karena nyetel lagune kan lumayan karena buat hiburan ngono. Cuma tapi yo wes piye neh ngono. Terus juga apa nek arane iki aku pengen cerita iki tak ndani yo yo. Saiki kan turuku kan ambek mamah iki yo. Mamah nek ngorok iki. Luwe Ayi. Walah. Tapi wis tak bagi saiki al turune ning ngone ngarep warung dhewean karena kan aku ora iso ngawekno kamar ya iki ya.
Mas aku ki ape bangun omah ki yo noto omahe ki iki saka piye ki kan yo goleh iki yo. Kan kudune ngenteni sura, kudu ngenteni pokokan kudu ngenteni bar sura lah guys intine iki kok. Nek kudu bangun-bangun omah ataupun bahkan nembel omah sing di ini kok sing dinggo ki aku kudu ngenteni bar sura guys. Adate ngono guys nek nggonku ngono. Terus mari ngono ndekne kuwi iki saiki wis mudeng request jaluk reno-reno. Nek aku pengen ngene wae ngomong. Aku ki pengen mbak kamar dhewe. Aku ki pengen keprivasianku terjaga. Kayak dekne iki pengen opo ngono ya. Keprivasian terjaga. Dene mesti wis download TikTok kuwi wis roh kata-kata TikTok. Keprivasianku terjaga. Bar tak tukokno HP iki, saiki wis iso sekolah nggo HP. Gak sekolah nggo HP sih, maksudnya kayak nek tugas-tugas wis nggo HP ndek dhewe. Ini di pasukan Paskibraka iki, pasukan 45. Terus mari ngono, apa nih yo iki sing ayu rong roh. Ayo kita wis roh cah. Wis milih ini kamar iki setiap saat. Berarti ayu wis roh yo iki nek boten cak iki pancet dandange. Gak sengaja iki. Montore lecet di bagian selipur ngarep tapi aman nih, ora pecah. Sing pecah untukku ye. Ora kayak motorku kayak iki sing don. Kok ngono aku isen nek mbok critakno. Aku kuwi ape kandhane kancaku ae tak empet-empet cah. Oh gak ngono nih. Kenapa ke tukang ngerusakno motor sih, Wah? Kelepasan. Kecik SMP lho iki wis. Coba cotos-cotos. Laru. Itu lho iki kene anku sing isik gosong lho iki dikepuk-kepuk. Biyen yo angger aku ngono kuwi angger tiba mesti kene dikek idune aji. Iya. Wes kene. Wes kene. Wes kesana nangis. Wes. Ser. Tapi yo mari, yo wis kene menang yo. Itu basin. Nan le ayi nek ngarani ngono dikek itu basin sik ngene. Terus apa lagi sing rong roh yo iki? Kalian pengen tahu gak sih kenapa motorku bisa coklat? Gara-gara saiki mal bukat. Kira gak. Jadi ini itu ini apa karena bundane nek. Iya aku bundane iki ngomongnya iki ning gadu guys, tapi dia sekolah tok. Nah, iku pas kelas 8 guys, pas kelas 8 jan yo menurutku aku lagi sadar saiki yo, aku lah yo isin nek ngeling-eling aku mbiyen. Cara mono ki encen bocah SMP ki wayah-wayahe bocah pemikirane berubah. Dadi koyo penyesuaian. Aku lah yo saiki nek tak pikir-pikir aku mek opo kae nglakoni ngono. Aku isin, aku ki kudune ki gak ngono. Aku kudune ki ngene. Aku saiki sing tak rasakno ngono guys. Kenapa makane biyen ki Bunda main nguring-nguring ae yo, soalnya Bunda yo wis roh yo paling rasane. Makane memperingati nang aku. Tapi aku yo wis. Dene kuwi mulai 2019 siswa guys. Wis dah. Aku gak apa-apa tahu Bunda meledak tetepan ae jenenge Mas bocah bibong. Karena emang Bunda itu tipikal sing kayak nek roh ataupun kejadian apa mesti langsung gampang shock kan gitu loh. Jadi ini makanya aku ya apa nek ngarane mesti kuwi pas baca chatku oke langsung walah suwe adik empah aku kan pengen terus ayo adik empah adikku senti aku yo ngono ya aku sampe motor kuwi Salma tiba piye iki Pak ayo Pak ayo iya sik kuwi tibane piye maksudnya aku ki Bone sing kok. Maksudnya kan lingkungan dekne kan oleh kabar saka sawah berarti dekne ijek maksudnya ya alhamdulillah sik ora piye ngono lho. Oh gak sih berat ngono lho sampe. Maksudnya amit-amit sudah milih ngono. Nah semare ngono aku langsung telepon Mas Dimas. Mas Dim, sepurane apa jenenge iso marani Salwa gak? Dekne tiba ning gone saurunge pom bensin apa? Mbak Romo. Oh yo Pak yo tak rono. Terus diparani Mas Dimas. Piye diparani Mas Dimas? Ya ora piye yo Mas Dimas paling yo wis anu mah yo wis. Tapi terus ora boleh diparani. Terus aku nyeluk Mas Dimas terus apa jenenge Mas Dimas muni piye mang terus tak critani terus wis. Aku nyetir motor Vario ki dengan keadaan sire ngene le.
Cara mana aku nyetir yo ngene. Anjir iki tek ngene tak ngene malah ngiwo tenanan. Tapi wis di power steering balik kok. Heeh. Wis di power steering ya tapi kok gajian ya? Kayak yo mau gremeng biasa, gremenge ning telepon ning asli gak pipi kok. Terus dengi yo pas aku diparani ku dibom ning di ning kene. Oh, iya ndekne setelah habis jatuh itu langsung minta anterno guys karena maksudnya dekne kan ikine ijek kemengan yo yo pas kuwi yo. Ya kan maksudnya bengine kan ungkrap ya kuwi. Terus malah dekne saya sekolah. Terus malah diterno ambek apa jenenge ambek emas, budaya Mas. Terus mulai Mas tak jane Purwodadi ndek iki terus mulai diparani ayah. Ayah iki ngene apesne. Iki yo aku kan punya yo iki yo tibaku ning kene rodok rene, rodok betengah ngawur malah apa wonge meni yo ngawur ngono kuwi malah jupuk dalane wong liya. Terus ora nganti ning dalane wong liya, motorku ning dalanku dhewe. Aku lah yo ning dalanku dhewe. Muni ngono, gak ngantek ning dalane wong liya. Wong iki mikir wong liya, ora mikir anake. Yo anake dipikir sih, cuma yo digremengi ngono kuwi lah. Ini tipikal piye yo, kayak yo wis ngono kuwi lah guys. Ini wong iki kan tegas dan lain-lain kan. Tapi ki aku heranku yo, aku ki disenani pakku gondok, disenani wong liya gondok, tapi aku disenani om Roy gak gondok iki. Yo gondok tapi bar ki yo wis. Tapi nek wong liya iku jarem nek wong om Roy kok piye yo. Karena mungkin emang itu adalah kesalahanku, terus aku disenani dadi yo. Kayak wong iki nek nyebut kesalahane kene koyo langsung majlek ngono kuwi lho. Kayak dijatuhkan. Ya Allah, terjatuhkan iki. Makanya gitu kok. Oh, dipengen pelem. Jadi pengen apa jenis gedang kae? Ya, aku pengen pelem. Pelem memang apa tak beradak, cuma aku ngesakno kuwi. Oh, iki delok iki. Padahal bayi selalu Padahal ngomong bayi ya. ora le bayi kae angger aku pengen aku pengen pelem iki tapi di sini Mbak Repa gak apa-apa nduk jupuk siji ae. Apa jenenge nek mangan aja mbek pedes-pedesan, ndak wetenge lara. Ayi iki membela aku yo ning ngarep apa ning Gurimi. Terus aku angker tukaran ambek Mbak Repa ngono kuwi. Wes Duk, Mbak Amin can bento gak usah ditanggepi. Yo iya, Ayi iki sak circle ambek aku. Ancen aku mbek salah bayi. Tukarane enek beberapa enek beberapa level e. Terus nek tukaran biasa ngono. Cuma nek pas lagi tukaran sing emang tukaran banget ataupun niku dalam arti kategori marai kan siklus tenanan. Siklus apa? Praine kene kan yo padha. Tirane kene yo padha. Dadi ke nek pas kuwi kewan apa iki, Pak? Gak roh wis beno. Manuk paling. Manuk kokok. Jadi kak pas apa kuwi emang podo-podo artine kobong-kobong ya kuwi bahkan bunda pun tidak bisa membela siapapun karena nek misal bunda, ayah, mama, bayi membela salah satu mesti kene mah tambah muntap. Jadi podo loro-lorone podo wis ngono. Mungkin kok langsung ning balik kuwi langsung diparani salah siji langsung dikon wis ngalah. Mesti ngono ya yo antara mesti nek aku yo salwa ngono. Tapi rata-rata aku wes nduk ngalah nduk kalah iki sore-sore aku kok malah mentolo tak tinggal mire ya aku emang ngalah mbak aku mah Reng gak usah tinggal aku kok malah aduh guys kalian ini enak banget sumpah kewan apa ini makanya kewan apa ini gak roh kewan apa ini Ayi kan wis menunggu ning kene wis beberapa hari. Tapi tenan lek kae sing marani aku ya bunda terus baru bunda Mbak apa Ayi. Wis nduk. Malah Mbak Mi bento, gak usah mbok tanggepi kowe malah belok bento. Terus akhirnya ya wis ini gini ngapi aku gini langsung takut hal sesuatu sing gak bermutu. Lah aku takut apa masa moro-moro aku minta maaf ya mah. Kok malah gengsi ya kalau takut apa mesti ya agar tak takoki ngono ki malah guyu-guyu guys. Ngono ki cara bocah ndi sing gak malah kudu ngaplok ya. Tak takoki, Mbak
Gede ngono piye? Sedot sik ya. Sedot iki ping 3. Ping 3 terus engko lagi rada meringis. Senyum roblok. Terus kok moro-moro ngejak omong balik. Ya wes ngono kuwi. Bahkan kene iki sampe apa yo wes kan dengan maksudnya kene kan di kehidupan keluarga lantam kan suaranya. Iya. Suaranya jadi kok yo wes. Terus aku wis ngomong yo wes, jadi yo tambah dhuwur neh. Yo wes. Jadi padha lantam-lantame ngono kuwi. Lantang. Nek bersuara lantang, nek lantami ceplas-ceplos. Iya, seperti itulah ini. Wes ayo mulai. Tapi aja lewat kono. Lewat mubeng dhisik. Mumpung kono alas. Dalane gak se ekstrem kuwi kok. Kok rusak le. Adik kowe iso sing gowo. Aduh, ora aku sing nggowo yo kowe sing nggowo. Kowe sing ngoncekno aku. Walah yo rono. Ketok sih lho. Ye. Ngene iki aku gak ada sing apa jenenge? Tapi biasanya ngono kuwi nek hal apa tukaran hal sepele yo. Aku yo sing dibelo Ayi, guys. Nek tukaran hal sepele aku selalu dibelo, tapi nek pas gong-gonge ngono kuwi malah aku sing dikon ngalah. Aku dingenekno angger hal sepele. Apa Mbak Repa nek hal sepele ngene. Wes sonduk kowe iki sing sayang ambek adikmu. Wong yo adikmu ki yo ora enek liya apa yo maksudnya sing kok ngono ki yo mok kuwi ora enek liyane neh. Cara mono sing liyane kan yo beda-beda karakteristike. Ngono. Terus dene men aja mbok belani ayo Yi. Terus sing Ayi yo dikon gak belani piye wong yo apa iki yo putuku, kowe iki yo kudune ngerti. Aku apal, guys. Soalnya kayak kene sering ning warung terus malah apa senen-senenan ning warung. Gak apa ya Yi, saiki wis gak loro Yi. Yo kan. Repa wis ikhlas sih tenan, Repa wis Ikhlas. mengikhlaskan semuanya yang telah terjadi. Apa digandoli kok piye lah yo. Ayi malah tambah loro. Nah, ini juga manusia kan harus mengerti ya guys. Tapi nek kae mbok kon sing pertama-tama tetap syok kan. Jenenge karena dhewe aku ya adalah penyemangat dan penyelamat uripku. Alhamdulillah. Jadi ya piye nih. Kong Joko bayi Yokong petukane ning kono. Padahal mbiyen iki adalah spice sing dienggo kene ndongakno Mbah Kong bayi ya senengane yo juk ning. Kok ya dadi tempatan terakhir kaya ya. Jangan lupa bantu kirim Fateka ya teman-teman. Ini kita adalah nyore bareng Ayi dan Mbah Kong dan semuanya mbah-mbah yang di sini, bahkan mbak-mbak, mas-mas, Uyut, Mbah Min, Mbah Guru, semuanya yang ada di sini. Semoga kalian semuanya juga yang lagi ditinggalkan siapapun itu mencoba ikhlas ya guys. Satu ditangisi terus, ternyata semakin kini menangisi terus semakin abot langkai wongnya. Ya pokoknya intinya seperti itu ya guys. Aku nyuntungane ae terus juga nyuwun pangapura nek semisal mbahku nek kira-kira selama gawe YouTube omongane nek sing kleru tinggal aku nih. Ini jeruk pring. Kayak wongnya babat di pring. Nggo apa? Karena piwan aku. Tapi nggo apa pringnya? Mentuk iki kowe. Ayo. Lewat di. Karena lewat kono. Moy, motor metik. Kok padakno motor koplingan. Kowe lari lewat kene? Lari nem kae lewat kene. Nek biyen tak sapa mau mbahku iki, saiki aku nek lari. Emang kowe wis sampe lari? Kong. Ya iya. Lari nem nek Aku sesuk engko isuk. morning person ngono kuwi.
Kayak lari aku. Gak Di ada situ. tangi ya jam 9 jam 10 Iya. tapi maring persen. Marah iki aku apa jenenge nek isuk ngono kuwi adem yo. Nek Hmm. adem terus keringetan kan gak apik yo. Makanya terus aku gak sido. Ngono ki alasane rese iki. Nek Tenan ngomongin nih. barang ngono ki alasane iki. Engko sik ae, icik rasa sore iki. Engko nek wong tuku kok wis ta iki. Hah, deh. Iya sih. Yes guys, ya nanti mungkin malam kita akan gawe konten apa nih? Keseruan nih. Ini konten main ke rumah barunya mbahku yang cantik sendiri dan mbah Kunang yang sangat-sangat tampan dan pemberani dan gagah perkasa. Mbah Kongku guanang guys. Rupanya ki wajahnya itu seperti Dio tapi versi rada limited. Nek Dio kan Rodok premium. Nek emas Iya. sih apa versi koyo ekonomi lah. ekonomis. Tapi juga nek mirip guys. Tapi emas cara mana nek diandingno tenanan. Tapi versi lemu, kudu rada lemu Dio. Nek saiki kan Dio kan kauru kan. Kuwi gak mirip, tapi nek sing rada lemu rada mirip. Wis wae 1 menit kuwi. 20. Wis, Wis guys, bye bye.